Bismillahirrahmanirrahim. Cara ki kuno maknane mungal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ala hawa nafsu. Anak kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruwe hawa nafsu. Nganti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Nganti amen delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Nganti ro berita artis sing ro dibogeng iku berarti kowe iku uripmu diburuhno napa? Dadi kowe gak sayyid blas napa? Dadi hindarani sayyid itu tuan tuh gak terkalahkan. Jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kowe jadi tuan di diri kamu sendiri. Mulane Nabi nate dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh ngeten, tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah, juga engkau tidak selamat dari setan. Tapi Nabi lucu. Iya aku ya digoda setan, tapi tak taklono. Dene wis Islam nang arepku. Dadi wis Islam wis nyerah napa? Nyerah. Nanti setane kula barang ngukuru, setane lemu yakin wis aku yakin. Dituruti terus dadi napa? Lemu, nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Dike jeneng Abdullah tapi terusno dhewe ku. Alal hawa. Dadi sing darani sayyid. Lah ya niki kula crita jenengan kudu syukur ngaji kula niku kudu syukur. Dadi di antara teori tafsir iku maknani mufradat. Napa maknani? Mufradat itu kata per kata. Jadi wong Allah iku pangeran kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu. Iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Lah kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Kowe paling panggilane ya abdad dirham. Wa ya abdal mar'ah, no? Mulane Nabi nate duka teng sahabat Ta'isa abdud dinar wa Ta'isa abdud dirham. Celaka banget wong kok kawulane dhuwit. Apa meneh kawulane nglamun tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit. Muga aku sing sugih ngger wong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas. Tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liyabluwakum ayyukum ahsanu. Wong tau ditunggoni Nabi Muhammad apik-apik wong donya di masalah, cuma tunggoni wong-wong iku ya tetep ana masalah aneh-aneh wae. Apa meneh penggemar kalau presiden pilihan saya pasti di Indonesia gak masalah, ora tau ngaji, yakin ora tau ngaji. Lalu tau ditunggoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah kok trimo ditunggoni balamu iku. Masalah iku wis pakete wae. Dunia, wes aku rasa sampai saya Indonesia, sampai Mustafa tok. Jajal, wah sumpah. Misalnya jaluk swarga yang lama, juk sing paling durah ora Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustafa? Ora ikhlas, oh? Ora ikhlas. Juk swarga ndek ra gelem. Imam Musola aja swarga ndek. Angel, apa? Mimpin wong iku. Kok nang rokok ora gelem padahal pantes. Yo padahal pantes. Tapi yo tetep mau. Mulane ngaji ki wong ben ngaji. Kula nu termasuk kagum mek kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini nggih baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi barokahnya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Beda nak sampai ngaji kados kitab ngeten iki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir, tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan sayyid. Ini kan paradok karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh, dikatakan saya itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu, berarti kowe ku tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, anane budake WA. Kok wae kada terusno. Wes antumus sayyidun utawa iku antu apa? Sadat apa budak? Budak wae gak apa-apa. Tapi budaya apa budaya apa? Nafsu. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati
asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal ini. Alal hawa ngalahno hawa nafsu, wa ala iblis iso ngalahno napa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan niku kalahno Kang. Dadi ora oleh ngekeki harapan lebih di presiden iki ora oleh Kang. Ya tetep lumayan nek di presiden wong apik lumayan ngono. Nek tuntas masalah ya akhirat iku. Dunya ya ora iso selesai. Wong tau dipimpin nabi ana munafik ana wong kafir. Ya mergo dunya iku segone napa? Gone napa? Masalah. Wis biasa wae ana masalah diselesekno nek iso nek ora wis ben ngono. Kok repot apa? Kok repot. Barno ora wis. Alal hawa ya dipimpin pantes-pantese. Kaya kula niku pantes-pantese mulang terus dadak oke pinter ya angel. Biasa wae. Lumayan sangka ora roh dadi roh. Sangka rondok ngono tapi ora usah ambisi nemen-nemen. Mari kecewa mari apa? Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu wala iblis lan ngalahno iblis wa alal lisani lan ngalahno lisan wa alal ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya jadi melane Nabi nate dawuh ta isa abdud dirham ta isa abdud dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perhitungannya itu uang di sana ini Nabi tak isa abdud dirham tak isa abdud dinar. Malah nak ning kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh dan saya percaya riwayat itu. Nabi nate ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Niku dawuh pangeran dawuh Kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya iku napa? Hawa nafsu. Kok ndak gimana coba? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu. Itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Ora kok mungkin wis tak jamin 100% itu nafsu. Wong aku ora apik Mustofa. Ora gampang lho jenggoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini so ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kula kadang merasa takabur wong kok mulang Mustofa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin. Jadi ndak gampang Kang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyuwun sewu pernah ada satu dialog sahabat yang nyuwun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat sing papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyahnya. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'aha. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hatman pada hawa nafsunya. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'aha. Saya tidak akan mengangkat rokobah dia wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama. Kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya. Kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk hawa nafsu berarti karena kalah. Berarti kau yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyuwun sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nek wis syirik kudu so sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu-ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Wangel kan. Pakaian argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksi alumni kon milih pilpres wae kangelan. Mergo wah Pak guru terlalu lugu, ora roh infone. Wong wis do keminter kabeh.
itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf sampai dan itu sah. Aro'aita manittakhudha ilahahu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi aro'aita itu bahasa Jawa piye kowe carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhudha ilahahu hawa. Artinya gini loh, selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu 3, nyembah watu, nyembah itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji be golek duit abadi. Wah itu kan, wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik yang banget apa? Samar. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nara samar tapi yang delotot. Lho kula nganti sakniki sering nunjuk sepuro bojo kula bukan karena saya ino iku mboten karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya karena tadi ini bukan urusan sok bijak tuh ndak. Kula biasa njuk sepuro anak kula Hasan nggih biasa kok. Bapak maafinnya tadi janji ndak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi apa? Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsi. Kanjeng Nabi nggih biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat yo akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya ngelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama 2. Misalnya Kak Mustafa, nih orang yang Mustafa, ngundang jenggot, ana sing ngundang sapa jenenge dhisik iku? Budiono. Sugianto wasobo, dia jenenge artis di gaul deh. Nama dulu milenial terus dibaptis. Nah ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Medina, setiap orang punya 2 nama. Lah Nabi karena nyon sewu ngikuti tren adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng pundi? Medina. Terus ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu, kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafadzkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'ayil muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu faj'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhura. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita tidak ngelukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti benar. Itu jenis abdul nafsi. Di sini disebut abdul ghadab apa? Abdul ghadab. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi oh ya sudah, ngakui kebaikan lawan, saling puji nggak apa-apa. Sehingga pilpres ini nggak seru. Terus baru cukup-cukup di presiden nanya, wah itu baldatun toibatun warobun ghafur. Ora wis hok fitnah gak jelas. Sakia ini merok. Itu kan parah. Lho kula bejenengan takoni apik sampai kula sowan teng mriki lho sampai arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang 1 derajat gini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi lungguh ning dhuwure sing sirahe Mustafa pas sak sikilku iso wae. Tapi kula paling gak diling-ilingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Buktinya apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Ngiling-ilingan aku cek sopan. Lungguhe ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang itu takdir. Sajane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa-apa. Nek wani. Nek wani tak somasi. Iblis mulang iki motor. Lah keliru kabeh pacane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar iku ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya tawadhu. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa sampai dinyak mbek sahabat sing ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kok mangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga darani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan ora pati priyayi. Koyo khas wong awam. Dadi bar dahar iku drijine dikelmuti terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Ngisore dengkule bahasa Arabe sak. Apa? Kental ya? Wah, iku cara kowe wis kiai sen to ora? Ayo jawab. Sing kene sing wis jubahan ayo jawab. Nek jubahan diundang bupati terus mangan mbok klamuti drijimu. Ayo isen gak? Ayo jawab. Oh, isen Kang. Ning riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa?
Oh isen Kak Mustafa isen ki RT lho dul. Mau darani kedung sangan kok ora tahu mangan mesti kakean perhitungan. Malah bawa warak barang nak diundang bupati mangan swidi gitu. Gaya deh. Tapi baru gue juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya nggak boleh, sahabat memaksa bawa ya nggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang ku pantes sing nggawa. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isen blojo ning pasar. Kadang blojo arang-arang njuk gratisan. Wis gak akhlake Nabi blas. Akhlake raja itu. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu seminggu mesti tesih teng pasar. Mbak anak-anakku selain niat hiburan wis dadi wong awam ku enak. Kalau kecelok kitab biasa teng pasar. Biasa bisu-bisuan mbek kanca-kanca biasa santai wae. Giling-gilingan nak kita awam wah. Tapi ke joni ro aku takobal wa minkum takobal ya kare. Dan itu unik. Uniknya tadi Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang ya. Nah, tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awan nyifati Nabi niku wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar piye saja. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Bangkune ra di santri tapi blonjo dhewe. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya koyo umume wong wa yamshuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Berarti Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah nggak ada yang saya pakai mangan sarapan? Mboten enten ya Rasul. Idzan asumi aku tak poso. Ya santai aja rilah. Kowe ta nyanyi. Gak ngregani wong lanang. Lah kok dirego. Ora ono nabi kelakuan koyo kowe niku ora ono. Mulane kira dadi nabi, dadi kiai ora. Dadi nabi itu luar biasa. Terus nabi ku ya rileks. Misale wis niat poso sunat lho syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. So, idzan uftir. Ya sudah aku ra sida poso. Ya rileks ora kok sok religius, istiqomah dalail. Ngono ora ono nabi ngono ya ora ono. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Oh, musa kriminal ini. Diajari milih sing untungno. Aku wis ora kelakuan abdun nafsi wa abdul hawa ya kabeh iki. Iki sing abdul tenan piro? Piro sing abdul tenan. Piro? Oh, ngaco yo. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdihi. Kowe ora iso muni ngene. Lha aku ora abdu, kabeh wong ora abdu. Jare sapa kowe? Abdu tenan ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya abdul hawa, abdul nafsi, abdul khayal, abdul pilpres, abdul pilek, abdul apa meneh? Abdul WA, abdul kowe saiki ngene, kowe nak pas main WA kowe eling salat apa pas salat eling WA? Saiki iki ana jawabane. Ayo jawab sitok. Ayo jawab sitok. Kowe misale ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat? Dadi pas nglebokno ATM ana Allahu Akbar semelayu. Apa pas Allahu Akbar eling iku? Jawab ya jawab. Jawab saking takwa pangeran nglebokno ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nek ana pine Allahu Akbar sing ndredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing nang ngono, ayo tak jam swarga saiki. Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM ta Abdullah. Ayo, setuju tenan khusuk lah Mas. Nak sing ra khusuk karuan Mas, kowe Mas.
Apa kowe misale ATM mbok lebokno sanadyan iku tetep mbok terusno apa melayu? Terus zaman sahabat ora ono ngono. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul ba'idha nudiyali sholati yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah wadarul ba'. Darul ba' maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Transaksi. Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal, itu satu-satunya aset ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel aja nih, paham ya? Rata-rata mbok cancel, mbok tokno apa mbok terusno? Kira-kira. Kabeh sing ngaji ngono kabeh kelakuane. Subhanallah, tak ulang pirang tahun pancet. Gak ada perkembangan. Ya tetap jupuk, biar kok tadi ulmal loh. Tapi ojo terusno. Ben guling-gilingan orang lakoni ara'aita manittakhudha ilahahu hawa. Mulane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang misalnya. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu lah. Kok terus kayak protes? Ya mungkin ku sak goblok-goblok ke uang mengerakno duit ATM. Bocah ngaji ra khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan duniawi. Lah kelakuan bisa ngono to kira. Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina, tapi anggere piyambake mun salat utawi terus deres Quran nangis tenan. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud teng jenengan, cek sombong ya kula. Saya dengan Hasan itu anak saya, kadang kula gelo perkara apa, kadang pengen ngeneng tapi bareng ora sujud. Gusti cek angkuhe kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sajane bolak-balik pengen ngeneng sampean, tapi nek eling jamaah magrib terus sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mbok sujud piye yo ora roh tapi wah luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, tarahum rukaan sujadan. Wong pangerane ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran ngapresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora usah aktif-aktif banget. Karo dene pe dinurani lha apa mbok komunikasekno mbek jurkam-jurkam. Gerti milih presiden sapa mbok cocoki kowe wani tanggung jawab ngarepe pengoran ya wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran usah ben takokane sing takok pangeran. Limadza takhtaru hada walam takhtar hada. Terus dia jawab piye? Li annahu kadza. Kada mbahmu pangeran kena bodoh di. Sekali-kali oleh pangeran to, senengane kok anut berita ning anut pangeran, hukumnya pangeran. Tak baleni malih ya. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun be ulama-ulama. Kowe nek kepen alim tafsir tenan, kowe aja muk sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya Tuhan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak Tuhan tapi budak. Jadi gue kudune pemeran Susana ning film Budak Setan itu. Nyatane gue yo kalah mbek napa? Setan. Kula sering ndelok film Budak Setan. Wiling-wilingan nek kelakuane kowe cara ketok yo ngono iku. Sofyan As-Sauri dadi wali ruang samu terus sering wiridan mboten biasa dene wirid. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula senengane nggih ngaji. Dekne dadi wali gara-gara nak zuhur kan misalnya jam 12. Dekne setengah 12 nang kono. Misale asar jam 3 ya dekne jam 3 kurang 5 menit nang kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoki. Ya dekne mepet ae pas ana dekne wong alim. Wong alim wis khasis ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti tak jamin. Ditakoki, kenapa Anda begitu?
Aku iku isin mbek pangeran. La aku nukal abdisu koyo budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, ku budak sing buyute elek. Misalnya aku dadi cadoleme Mbah Mun, terus ngerti nak jam 8 misale ya iku yo gekno kopi misale. Terus ono tetep ae ngenteni diceluk, ha gekno kopi lagi run. Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab. Celek. Wes ngerti nak ya mono pangeran manggil khaya ala sholat, tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya jare suwana sore tenan aku iku mau dadi budak celek. Moral wae kok ngenteni diceluk. Nah budak sing apik setempe ngono maksudnya, paham ya? Iku iso dadi wali. Kira tau mikir ngono, mergo ora wali. Dadi wong ora wali kok ora mikir ngono. Sesuk ya mulai ya, wali. Tapi tak jamin tetep ora wali, mergo gak inisiatif dhewe. Dadi mau iso tiru-tiru. Iku cara wali kopi paste, iku ora abot dadi wali ya abot. Wali KW lah. Kan kebaikannya itu udah dengan idenya apa? Udah dari idenya sendiri. Tapi lumayan lah, mantas sababi kaumin fawa minhum. Senak iso wali ya sebebo koyo wali gaya-gayanan lah, supaya lumayan. Jadi Sufyan Ats-Tsauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya tidak ada orang salim Sufyan Ats-Tsauri. Sampai semua ulama sepakat punya madzhab itu ada 5, menambahkan Sufyan Ats-Tsauri masyhur itu di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga mundaris hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sampai ngaji ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan Ats-Tsauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan Ats-Tsauri. Masyhur itu. Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan Ats-Tsauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Sekarang aku lah di murid kue di murid guru apa muridnya itu gak dokumentasi apa. Nah kue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam rawan. Jadi dokumen namun ya itu mergo yakin lalinan. Karena di seorang murid kue salim, jadi ngerekam itu dienggo taduin apa. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi.